Pandita karya wangsit pindha kumbang caping tawang tak sawang kok kene dian kencar-kencar kae padhepokane Semar Badranaya. Coba ngibarate gunung tak unggane ngibarate segara tak jajakane. Semar ngerti apa ora karo aku. Yen ngerti pancen menungso peng-pengan yen ora ngerti. Ora sah tak obong padhepokmu dadi awu. Iki ana pendhita sepuh sing kepareng rawuh ana ing padhepokanku Gunung Tidar. Panjenenganmu ki sapa, Kyai? Diwanuake. Kowe takon karo aku pendhita Kleyang Kabur Kanginan Kandang Langit Kemul Mega. Dene peparapku ya kuwi Resi Dewa Kumara. Resi Dewa Kumara. Iya, pancen kepara nyata. Kowe sing jenenge Semar. Nggih. Aku Semar ingkang disepuhake mapan ana ing Gunung Tidar. Sing dikersake piye Penemban Dewa Kumara? Ndak sawang saka kadohan pancen aku percaya kowe tansah tigen-mugen ing panembah kandel ing reh pangibadah. Ning ya gene kae kok ana wujute sajen, ana wujute sesaji. Kowe nyajeni bangsane lelembut, kowe nyajeni bangsane demit. Mongko tumindak sing kaya mengkono kuwi ngiwakake panembah karo Gusti, banjur nyembah lan mulyakake makhluk sing yektine ya uga titahing pangeran. Ngopo kok dadak nganggo sajen? Gusik. Yen ra ngerti becike ya takon kaya ngono kuwi. Sajen kuwi sesaji. Sesaji ki tegese unjuk rasa. Unjuk rasane sapa? Ya unjuk rasane menungsa karo Gusti sing gelar jagat. Mula sajen kae wujute ya wulu wetu, pala gumandul, pala kasimpar, pala wija, pala kapendhem lan liya-liyane peparing saka Gusti lumantar bumi ingkang murakapi marang menungsa banjur diaturake karo pangeran kanthi pandonga lan pangucap. Duh Gusti kula ngaturaken panuwun menika nikmat ingkang paduka paringaken dumateng kula. Kula sanget sujud syukur dumateng ngarsa paduka. Mila kula matur nuwun. Sing inti sarine sajen ki tandha matur nuwune menungsa karo Gusti sing gelar jagat. Kenapa kok dadak nganggo wilujengan, nganggo slametan? Men diparingi slamet, men diparingi wilujeng. Ngapa ning agama ora dituntunke apa kuwi sing disebut bersih desa utawa sedekah bumi kok tindakake? Iki tata carane wong Jawa. Apike wong Jawa ki luwes bisa ya kuwi nyawijekake ngantarane agama kelawan budaya. Agamane tetep ditindakake ning budayane minangka jati dirine wong Jawa ya ora ditinggalake. Wong bersih desa kuwi tegese reresik, ora mung tata lair wae ning reresik nganggo tata cara batin. Ngapa kok dadak mbangun kayangan? Kowe arep ngembari karo Bathara Guru, kowe arep ngendhih kamuktene Sang Hyang Jagat Girinata. Yen aku pengen dadi ratu kayangan, wen biyen aku wis lakon.
Aku ora melek karo kelungguhan, ora edan karo jabatan, ora gumun karo pakurmatan. Mula aku mbangun kayangan kaya ngene, yektine ora wadak sing tak bangun, ning batine menungsa sing mapan ana kiwa tengene Gunung Tidal, sing ndak kanthi, sing gelem, ayo padha tumindak sing apik lan becik. Lah kudune yen ngaku dadi tetungguling para dewa, pengarepe para Durandara ing Suralaya, ngerti Semar Makarti kaya ngene iki kudune nguyung-nguyung lan nyengkuyung, ora kok malah tembunge njur kasar sugal kaya mengkono. Kowe iki dudu wong saudon saurupan. Yen kowe klimpengan, kowe kluyar-kluyur ngene iki kayanganmu sing ngopeni sapa? Aku iki pendhita ora duwe papan kok kayangan-kayangan piye? Suralaya e kayangane sapa? Kowe lha Kyai Semar, nadyan kaya ngapa lan kepiye? Jagat kabeh wis nekseni lamun to pakarti lan patrapmu iki butuhe mung arep ngilani dadane Bathara Guru. Mula kang mangkono supaya ora ncrimpeti laku lan dadi klilipe Girinata. Ripalungguhan iki becike kowe bakal ndak sampurnakake. Sestri Sulamurti sing bakal nglebur kuwandamu. Anane mung pasrah sumarah mring Gusti ingkang Maha Murah. Nenggih Kyai Semar Badranaya, nadyanto kondhang kalupa lamun ta Cistri Sula. Yektine gaman pepethingan ing kahyangan kagunganira Sang Hyang Jagatnata. Parandene mandhet jegreg merga daya kekuatan ingkang mijil saking tutuking Semar ingkang tansah muji dikir. Mangkono kaya ana angin lesus lir pinusus ambuncang Cistri Sulamurti. Kekencaran nadangipun nampa sih sowan oning Gunung Tidar. Kyai Semar aku Arjuna ingkang sowan oning Gunung Tidar. Wah. Sing dapoki sapa gitu.
Kakang Semar aku sing sowan ning kene. Pancen golek Werkudara ki angel. Yen joget apik suarane cilik, suarane gedhe ra iso joget. Janaka wonten dawuh. Werkudara. Wah. Are gitu ki. Ngaturaken kawilujengan rawundika wonten ing tidar mriki sinuwun Prabu Ndarawati, Ndara Bima kaliyan Ndara Arjuna. Kyai, nadyan kaya ngapa lan kepiye saben-saben Kyai Semar kagungan panggonta lan panjangka mesti wae hanjok kelawan kautaman lan kebecikan sing dayane bisa piguna tumraping bebrayan agung. Ripalungguhan iki adiku Werkudara Janaka kelawan Nata Ndarawati mung bakal nderekake panjenenganmu anggene mbangun kayangan sing dikersake Kyai Semar kepiye apa sing bisa ndak aturake marang panjenenganmu. Ha nggih. Langkung rumiyin kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dene semanten sih katresnandika dumateng kula pun Semar nganti keraya-raya rawuh wonten ing mriki. Kahyuangan niku papan endah ingkang kebak kamulyan ugi saged dipun sebat swarga. Dene menungsa ngrasakake nikmate swarga niku ora kudu ngenteni yen wis seda. Nanging swarga kuwi bisa dirasake ing donya iki merga swarga wis mapan ana awake menungsa dhewe-dhewe. Ning kala mangsane swargamu malah kok rusak kanthi pikiran, pepinginan lan uga nafsu sing kurang prayoga. Mula ndika kabeh kudu bisa mbangun swargamu dhewe ya kayangamu dhewe. Dene bisane ngrengkuh kaswargan, pikiran kudu resik, tumindak kudu becik. Sing diarani bener kuwi uga bisa dadi kleru, sing kleru bisa uga dianggep bener. Mung kari sapa sing nyawang. Tegese bener kuwi ora mung siji nanging jembar tebane. Yen menungsa wis ngerti bab iki, watake ora bakal rumangsa bener dhewe lan ngluputke wong liya. Pamriye men uripe ora rumangsa suci, nanging gelem mawas diri lan ngajeni marang panemune wong liya, ora meksa karo rasane wong liya, kudu manut karo benere dhewe. Mula wong urip bebrayan niku kudu ngrumangsani lamun ta menungsa niku dumadi saka kumpulane wong salah lan kumpulane wong dosa, banjur bebarengan dandani pakarti men bisa dadi wong sing pener. Dene sinau men dadi wong sing pener lan bener niku kudu weruh dununge murid lan guru. Menungsa rumangsa dadi murid yen pancen jagate peteng, mula mbutuhake pepadang saka guru sing bisa nuntun marang kautaman. Yen uripe wis rumangsa padhang, ndika ora perlu golek guru nanging meguruwa kaliyan sang guru sejati nenggih awak ndika pribadi, ati suci ndika piyambak. Aja nganti uripe menungsa nungsang jempalik niba tangi nglarani lan natoni wong liya merga olehe manut piwulange guru nganti ndika lali meguru karo awake dhewe. Mula wiwit dina niki monggo kula dherekaken sesarengan mawas diri linambaran sabar lan trima miwiti mbangun kayangane dhewe-dhewe, mbangun swargane dhewe-dhewe. Yen ndika kabeh wis bisa ngrengkuh alam saisine dadi swarga, ing mriku ndika bisa ngraosaken jatining urip ingkang kebak kamulyan lan ugi kebak katentreman sinuwun.